Seliro. Mulane mau ngejak mampir jabunan ae. Yo, Lilo. Biyen dagelanmu ra mbok golekno sing suarane apik. Aduh ora dicekek corona. Lilo bersama Yo, Lilo. RHS Production Manu. RHS Production Kantong Channel. Spesial untuk segenap tamu undangan. Spesial untuk keluarga besar tuan rumah. Pak Iki, sehat selalu. Lintang rembulan jarine tresna mung kanggo aku wis buka tong ketika ora nateki demarku saiki wis teko kowe malah gandeng yo ora nyono kowe metu taline asmara tresno
Tambah Tambah napa? tasbih lagu Puspitono iki tak kene musik ya. Puspitono. Puspitono. Ya le sing naboya. Wong ayu. Tak bacok ndasem karo Puspitono lek wong ayu. Ayo. Wong ayu katon 50.000. 100. Bersama Puspitono. Mana iki jenenge aku apa? Aku sabar. Iku jenenge Siarnose to man penyanyine tak ngombe kok. Ager. Nyanyi iki yo garing kok goran. Puspitono lho. Pisanane iki yo kuncine diunekno ceklek, Ceklek. lawange dibuka, terus mlebu. Lho, Iku ketok Puspitono lho. lho, ning jambu dik mau gak ketok iku. Seneng ngono kok. Wong ayu katon Wanatya ayu. Wanatya ayu. Man suaram jane apik man, tapi luwih apik nek gak nyanyi. Iya kendhat saya. Aku Yo, Puspitono lho. Jangan suaraku ndak welek-elek cangkem iki. Sowan. Iki lho berarti kok sowan nang welek. Wong ayu. Kowe ning ndi wong ayu? Yo. Alah yo. Wanatya ayu utama nambara romeng kusuma lang pronto angguka sansane Rasa
Mbak Siti Sekul bintelan ron klopo ngapuran tombok menawa ana tandang tanduk solah bawa penyajiane awake dhewe sing ramerani penggawe. Ayo bareng-bareng nuntutno kewajibane ya Man. Ndoro ndoro. Dadi buruh mung pengen nyambung urip lamun tok aku ora dadi buruh iki diposo menawa aku bisa mulyake kelawan simpo saben dina gaweane mung ngarit nek pakan kanggo makane kebo mbok menawa sisih kono kae ana suket sing ijo bakal tak tiliki mengko tak riti kanggo pakan kebo. Saben dina aku rek ngarit. Iki kok janur gunung kowe temeka ning papan kene. Wis to, yen perkara ngarit dipikir mburi. Kok dipikir mburi? Bisa. Lamun to aku mengko ora ngarit mesti wae wong tuamu nesu karo aku. Aku diseneni. Kakang Momok, nanti aku sumusul sampean ning papan kene. Mergo iki ana perlu sing arep tak dakake karo sampeyan. Ana bab sing pengen mbok kandhake kelawan aku. Pancen bener. Kira-kira bab apa? Ini ya Kang Momok. Saben dina iki sampean tak ngaritke kebune bapak utawa dadi buruhe bapak. Pancen ku gaweanku jare. Nanging Kakang, tenane iki aku tresno karo sampeyan kok Kakang Momok. Ya wis lumrah yen to kowe iki tresno kelawan aku. Mergo ning omah kowe iki bendaraku, kowe anake Ki Diposomo. Kae ngono bendaraku ya juraganku. Ih, sing tak karepake iki tresnaku iki antarane bendara lan ati iki ora kok Banjur kok karepe kepiye? Tresna sing tak karepake ora bedane wong loro padha urip bebarengan utawa urip bebojoan. Cetane aku kepengin banget dadi bojone sampeyan kok Kakang Momok. Kowe iki aja kulino gojek lawan aku. Lho. Apa kok dadak aku iki? Iya wae. Nganti aku kandha kaya ngono ki mesti wae aku yang gumun. Kowe lan aku wis beda derajate. Tak upamake kowe wong sing kajen keringan. Samu bareng apa wae sing kok karepke mesti bakal diwenehi wong tuamu. Nang beda aku. Lamun tok aku ora dadi buruhmu, aku ora dadi pangone wong tuamu. Paribasane aku sedina wae ora mangan. Kakang Momok ki aja kandha kaya ngono. Tresnaku karo sampean ki tresna kang suci. Tur meneh Kakang, jeneng tresna ki wuta, ora mawas pangkat derajat bondo lan donya. Wong ati sing dadi pawitane ing nyatane yen aku tresna karo sampean kok. Nanging kabeh mau kudu tinggo tetimbangan. Mergo aku lan kowe iki ora padha jare. Aku kuwatir lamun to mengko tak tampa tresnamu, besoke kowe ngundhamala perkara iki. Iki rak padha wae natone atiku. Ora kok Kakang, aku janji karo sampean. Kalamun sampean ki gelem nampa katresnanku, selawase uripku aku ora bakal ngundhamana babagan kuwi. Senajan to aku urip bebarengan karo sampean, paribasan dadi wong ora duwe iki ora apa-apa kok Kakang. Waton aku bisa sandingan karo sampean Kakang. Lamun to aku gelem nampa tresnamu, sing tak kuwatir mung siji. Apa? Yen to iki kabeh mengko kadenangan utawa konangan wong tuamu, apa sak utuh kowe bakal tanggung jawab. Yen perkara kuwi sampean rasa dadak wedi, kabeh wis dadi tanggung jawab. Iso tak ugemi. Iso. Yen ngono bakal tak tampa tresnamu jare. Ora bakal kelakon Momo. Kowe duweni bojo anakku Wiranti. Mergo apa? Kowe mbok yo mawas. Sopo kowe? Kowe ning omahe mung trimo dadi gedibal. Kowe mung buruh tukang arit keboku. Lho kok kowe kok ngelamak dadak seneng karo anakku Wiranti? Pangapuntenipun, Pak. Tenane ingkang miwiti tresna menika mboten kula. Sopo? Nanging Wiranti. Bener kok, Pak. Wiranti! Nih!
Apa bener kowe sing miwiti? Nembung Tresna karo Momo. Bener, sing miwiti tresno iki aku. Sing nembung tresno iki aku. Kowe iki bocah sing ayu. Ora pantes kowe anake wong sugih. Kalamun kowe seneng karo cah lanang iki sing embang karo bapak. Bapake wong sugih. Ning aku wis kebaca tresno karo Kang Momo. Cabarke wae. Ora bisa. Momo. Gembelu ndasmu ya. Mergo kowe dibelani karo anakku. Seneng karo anakku. Pisahno ya. Aduh Pak, kula iki pun kebacut tresno kalian Wiranti Pak. Kalamun ora lilaipun Pak. kalamun ora tak lilahi, Menawi mboten panjenengan lilahi, kepeksa kula badhe mbacut. kowe mbacut. Kowe wani biasingan kowe bos. Aku ngerti, omong. Nggonmu seneng karo anakku. Mergo kowe mau ngalap bondo donyaku sing tak duweni. Heng? Kula lahir batin tresno kalian Wiranti, mboten wonten seratanipun menawi kula badhe ngalap bondo donya panjenengan, Pak. Bisa. Mboten. Kowe gelem bisa kok. Kula tetep Kowe gelem bisa apa ora? Kowe gelem bisa ora? Hei! Melayu sing penting. Melayu sing adoh. Ayo, iki blukang. Tak sawatno kowe kelakon kena raga. Hei! Ayo, ayo, hei! Jebul kliwat bukan Pak. Pati jiwaku pati. Ayo jiwaku. Iya nopo cilok-cilok kowe. Kebungmu sing gumedhi sing sumune jirang. Iya. Mati, Pak Nek. Keboku mati. Iya. Mesti lah ana perkara. Aku ya ora ngerti perkarane apa nek cedhake kebungmu mati ku mau ana blokang. Ana blukang. Iya, Pak Nek. Dadi matine keboku mbok menawa tak balang blukange ku mau. Dadi sing balang mau sampe. Sing balang aku mergo tak nggo balang karo Momo. Piye, Pak Nek? Kowe bali, Momo iki sing dadi jalare. Iya, iya, Pak Nek. Iki ana nom-noman. Rupane bagus sing wedok ayu. Inggih, Pak. Kok mlayu-mlayu ning tengah alas iki jane jenengmu sapa le? Kula niku Momo, Momok iki Wiranti. Wiranti. Tresnan. Jenengmu Momok. Nggih. Bocah saka ngendi le? Kula saking Miyono, Pak. Anake Mbok Sari. Bocah saka Miyono, anake Sarini. Nggih. Nak ngono kowe anakku dhewe Momok. Sampeyan niku ngaku-ngaku bapak kula, sampeyan niku sinten? Aku iso diarani Sejan. Ah, cetha sampeyan iki kaya wara. Lah kok Lho ngoyo-woyo. jarene Simbok, bapak kula niku namine Saridin, wis Sejakung. Ngono. Lah, Pancen. Nalika semono bapakmu jenenge Saridin. Cik. Yen pancen kowe durung ngerti tak weni ngerti ya, Le. Saridin iki ya Seh Jangkung iki ya Saridin, aku bapak. jenengan bapak. Kok nganti kowe iki keplayu-playu iki jane iki dioyak kewan kang galak ngono apa Sanes ngaten. Critanipun, Pak. Heeh. Nalika sampeyan niku boten nate bali. Kanggo nyambung urip kula kalih Simbok. Iya, iya. Kula niku rak ngomong tenggene Ki Diposomo. Dadi buruh. Nggih dadi buruh pangon. Ya, Ewan dene Hmm. Ki Diposomo menika rak kagungan yoga, boten sanes Wiranti. Iku dadi anake Ki Disposomo. Sarene Wiranti menika tresno kaliyan kula imbangi. Nanging imane sedaya kula kadenangan kalian Ki Diposomo. Kula nyuwun lelah nyuwun restunipun boten dipun palilahi. Malah kapura kula menika dipun pala dipun piloro. Sak temah kula badhe dipateni mlayu dumugi wonten menika. Ngono. Cih, Wong jenengan anak wis padha senenge kok wong tuwa kok ora gelem manut. agak kebangetan. Kira-kira Ki Diposomo isih hujung ta. Tasih niku nesu kalih pancen kula. kaya ngono. Kowe aja endo ing perkara iki. Iki jenenge Ki Disposomo. Wah, ya Piye? kowe wedi le. Nggih. Wong
jas gedhek. Suarane buantere kaya bledek. Kowe golek jago. Mok. Mboten. Nyatane iki sapa? Nggih niki sing badhe nulungi Sik, kula. karepmu apa? Ngene. Aku mau entuk pradule Momo. Iya. Jare kowe arep mateni karo Momo. Bener. Ngene ya diposomo. Piye? Nak iso diwurung kowe wae niatmu, nggonmu kepengin mateni karo Momo. Mergo ngene, jengen wong mateni wong iki dosane gedhe ora bakal di ngapura karo dening Gusti Allah. Ora hidup. Najan to aku ora di ngapura karo Gusti Allah, mergo iki momoki luput. Mergo salah. Dheweke wis wani nyenengi karo anakku, takon bisa ora gelem. Lah kira-kira anakmu seneng ta ora? Anakku yo seneng. Lah iya kok. Lah sing luput terus sapa? Wong padha senenge. Nanging gelaku iki. Hmm. Momok melayu karo anakku tak balang nganggo blukang. Iki kena karo keboku. Ngono. Keboku tumekane pati, loro atiku kamangka keboku. Iki gedene sak padha rondan. Wis dinyang 60 yuta. Ngono ya. Iya. Dadi gelo atimu satemah kowe kepengin mateni karo Momo. Bener. Nak adreng atimu kowe kepengin mateni karo Momo. Iya. Ya kapeksa aku sabelo karo Momo. Engko dhisik. Kowe kok arep sabelo karo wong salah karo wong luput. Sopo kowe? Aku iki Syekh Jangkung. Syekh Jangkung. Iya. Syekh Jangkung iki sapa aku ora hidup ora ngerti. Pengen ngerti. Iya. Syekh Jangkung iki ya Saridin, Saridin ya Syekh Jangkung. Saridin. Aku Saridin. Bapake Momo. Pangapunten kiyaine. Jare kowe kepengin mateni karo anakku Momo kok malah nglumruk kaya anduk. Wah, mengke kula ki kualat kalih sampean. Kula niku gumun kalih sampean dangu mboten wonten teng desa kok. Sakniki kok ampun katon mleh. Semedi teng pundi? Aku semedi ning Gunung Uci. Teng Gunung Kowe Uci. kok senengane kok takon sing ora-ora. Ngeten Lho lho. kabeh kuwi mau lelakone urip Nggih. kudu tak lakoni. Ngaten. Dadi kowe iki gelo mergo kebumu mati. Nggih kula gelane nggih perkawis kebu kula mati. Lah terus Niki kula badhe ngawontenaken sayembara. sayembaramu piye? Sok sinten mawon boten mawas. Sinten ingkang saged nguripi kebu kula sing mati menika. Mengko bakal tak wenehno sak wutuhe kebu kula. Karo menungsa sing bisa uripno. Nggih. Alwak dutainu lho ya. Janji minangka kangge. Mula kanthi kuwi aku sing mumpu sayembara. Ngoten. Wis Ora bakal sawangen bisa jane iki sampean. kebomu ora mati dibosomo. Lho napa? Kebomu iku turu coba sawangen. Ya, kula tilani kebo kae urip lho. Kebone urip neh, Pak. Wong Ya, iki ini kebone Saridin. turu kok. Menawi ngaten kebu kula urip. Hmm. Ayo Nduk, nanti kula tak nyuwun pamit. Eh, Ayo bali endi? Nduk. Lho kebune tak beto mantuk to. Duwen nak ndasem cilik iki ya. Lah napa? Mulane lalinan. Lah kowe iki wis nganake giri sayembara. Marang sapa wae ora mawas. Nggih. Sing bisa nguripke kebomu bakal tak wenehke. Walah nggih. Ah iya. Kula nek blenjani dosa nggih. Nah, dosa kok mlebu neraka. Nggih pun menawi ngaten kebu sawutuhe kula paringake kalih sampeyan. Nah, rak ngono. Nggih. Kejaba sapa kuwi ngene lho diposono. Napa, Kyai? Jengen anak iki padha senenge, Nggih, wong nggih. tuwa kan singgung rak kaya ngono. Leres. Apa kowe kepengin namun to anakmu iki senenge kepati-pati karo anakku ning ora kelakon satemah anakmu iki ngalu sapa sing kelangan. Tinimbang dadi wong edan Lah nggih. iya. Nggih mung perkara katresnan wae tak pisahke Iya. nggih kula restoni. Tenang. Nggih, saestu. Nah, ngene ya gathuk. Ngene mok. Mergo kebo kae iki wis dadi darbekmu. Slungune jampang kaya ngono kira-kira iki iso mlebu omah ta ora? Kok mulai ra apa-apa mok di rumah ki ya. Ora iso, Pak. Ora iso. Kadang sumene ndaprak ora Mergo sedeng. sungune njlamprang ya. Nggih. Wis ngene ae. Sungune tak tekuke ya. Nggih, monggo. Nek jaluk karo wis sing rukun ya. Nggih, ampun kuwatos, Pak. Sungu sing maune njlamprang tak teko saiki dadi dungkul. Mula kanthi kuwi kowe pinangka pas
Sen, Nggih. kebo kae bisa diarani kebo dungkulando. Dungkulando. Yes. Mergo kebo kae iki wis dadi hakmu, kena tok gawa bali. Ning sawetara kowe aja kumpul karo sapa jenenge? Wiranti. Wiranti mergo urung mukrime iki dosa. Nanging bapak jengjeng lamar Ranti. Aja kuwatir, mung ora ketan piye wae wong tuwa tetep mikir karo anak. Ranti, kowe boleh dhisik. Mergo aku uga bakal kondo karo Simbok yen to bapak wis bali ning Pak. Aku tak bagi dhisik ya, Kak. Ngene ya, Nduk, nek wis kelakon kowe iki rabi karo momok, aku gawe ngopo karo 12 ngono ya. Ampun kuatir. Ya wis kono ndang bali. Orang tuamu njaluk 12, aku njaluk 24. Wala-wala kok akit ta, Pak? Wis kono. Ya ndang ini bali, Saridin, ya. parang kula nyuwun Ya ya ya. Pamit nggih. Wis. Kak, aku jalan pamit ya, Kak. Momok, sawetara kowe bali, mergo bapak isih ana pegawéan sing dirampung. Jadi sampean ora mampir ning omah dhisik. Mengko nek wis ana kerampungan bapak tak bali ning omah. Kira pantes kebo kae tak goni mulih. Aku Ya. bakal kondo karo Simbok Ya. karo sampean wis bali. Ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulo Kanjeng Sultan. Kakang Syekh Jangkung. Sopo kadat. Ngaten nggih, Kakang Estunipun Syekh Jangkung. kula wau nggih badhe sowan wonten ing Kadipaten Pati. Lho dumadaan saged pinanggih wonten sak tengahing wana. Malah serengan kalih Kanjeng Sultan Agung. Kakang Syekh Jangkung, Nggih. pancen kula niki wau sowan wonten kesot dalem wonten ing Mataram jalaran Pati wedal sakno geger teng dituwuhaken dening Ki Andorati. Menapa leres Kanjeng Sultan? Panjenipun saestu. Yaya Dipati Mangunoneng dumugi Mataram namung badhe nyuwun sabiyantu dhateng kula. Awit ing bumi Pati nembe geger ingkang dipun tuwuhaken sak glintire menungsa ingkang namipun Andorati. Niku saben wonten muslim utawi tiyang ingkang ngrasuk agami Islam saben nindakaken salat utawi sembahyang menika dipun gragali Kados ngaten. niku kula pancen ngujub badhe sowan sanipun Kakang Syekh Jangkung saperlu nyuwun sabiyantu kados pundi pamrihipun ing mangkinipun saged ngendharat kawontenanipun Ki Andorati. Ngaten nggih Kanjeng Sultan. Saha panjenengan Kanjeng Adipati Mangunoneng. Kakang Syekh Jangkung, Reh ning kula niku ngrumaosi mbok bilih kula menika kawula wonten ing Kadipaten Pati. Mila saking menika sak gaduk-gaduke nalar kula badhe sabiyantu nderek nentepaken wonten ing Kadipaten Pati. matur nuwun wis kados ngaten. Ning jengen ngadepi tiyang kang kados Andorati menika nggih mboten gampil. Kedah ngangge srana Kanjeng Sultan. Lajeng serananipun kados pundi Kakang? Kula tak badhe nyuwun pirsa kalih Kanjeng Adipati. Estunipun kramenane Ki Andorati niku napa Kanjeng? Kekaramanipun Ki Andorati menika asring ngunjuk waragan, Ngunjuk waragan. Nggih, teng kelompok kaping kalih menika sok seneng dolanan bocah wadon. Lah niki saged kangge srana. Mila kula nyuwun tulung mbok menawi Punggawa negara wonten ing Kadipaten Pati menika kagungan putra sing ayu-ayu. Kira-kira wonten tah mboten? Menika kangge srana ngadepi Ki Andorati. Oh, nggih. Kula kemutan. Nalika kula niku tedhak wonten griyanipun Kakang Subopradan, menika gadhahi putra-putri kang ayu. Napa saestu? Menika leres kanjengan. Napa saestu menawi kados ngaten kula nyuwun ngampil kalih putra panjenengan. Menawi sedaya kangge piranti niku kalian Ki Andorati Nggih. tekan merapat. Matur nuwun, matur Yen nuwun. ngono enggak. Ora nggih to. Iya lah. Oh, ayu. Pedet selapan. Brangkok. Nggih.
cilik lho. Lah iya. Niku banyune sing mandi. Pripun pripun? Banyune sing mandi. Niki lho Kakang. Ibuke sing aku. Oh. Dados tiru kali. Ngoten. Sinten asmanipun? Kula Buranti. Buranti. Kula Pratiwi. Pratiwi. Ngene ya, Nduk. Nggih wonten menapa? Apa sebabe nganti kowe tak tekake ning papan kene? Mung aku kepengin njaluk tulung. Iki kanggo Srana, kanggo ngadepi Ki Andorate. Nah, kowe tak perintah keng supaya kowe temeka ning Desa Sitinggil, ketemu karo Ki Andorate. Aja lali gawa warakan ya. Oh, ngoten. Nah, mengko kok upama Ki Andorate wis kepencut karo kowe, kok seneng karo kowe, kowe gelem ning etok-etok. Etok purun nggih. Iya. Salajengipun. Nah, mengko nek wis kelakon Ki Andorate jagungan karo kowe, mengko takono pengapesane iki apa ngono. Oh, gadahi pengapesan apa? Iya. Terus ngaten kula namung estokaken, Pak. Oh. Sing ati-ati ono. Ngapa wata-wati saka mburi ya, Pak? Perkara Monggo san-san Monggo. Sampeyan sapa? Kula Guranti. Guranti. Nggih. Sampeyan. Kula Pratiwi. Saini. Pratiwi. Ngombenan. Dodol apa? Kula dodol ngombenan. Arak. Arak. Nggih. Arak pundi? Arak grobokan. Tak tukune. Sampeyan tuku. Sak bakule to ora? Sak bakule. Lho lah iya. Lah timbang ora tak tuku piye nggo Ya, eman. nggih. Timbang angger yamene metune keri dhewe ndak apa. Kok nak mboten napa-napa. Nek nak biasane niku kula Linggo, sanjungan. ngene tak Nah. tuku. Sanjungan. Ondorante kuwi wong doyan ngombe. Lah. Mung wae lemahku sing ambane kaya ngene. Ndokara nganti ndokari. Wong guyu ya. Kok enten ndokari? Lah nggih. Ndokara Niki siap apa mboten? Iya, Bu. Lah nggih kok kalih ngombe aki malah adem-adem mati sanis cocok kok. Iki minuman fufu papa. Lah kok saged kuku papa? Papane kene pupune kowe. Lah kok saged mawon sampean iku kok. Seger. Kira Guranti karo Retno. Pripun? Kalih. Aku yang ngombe ora ana mung suwe bingung. Lah kok bingung apa? Lah mung suwe kowe wong loro kuat tau. Alah, kok nak sampean iku mboten usah kuwatir. Kula kuat ngatasi sampean. Aku ya kuat wong aku wis Kowe sing ngombeni aku sing miteki dhewe. Yo, jenengku mbiyen iki Andorante. Lah. Cilian kuwi jenenge Sarbu. Sajeki. Monggo. Gede jenengku Sarbu. Alah. Kanjau. Lah niki udan-udan. Kudune yo sing anget-anget. Pitakonmu arep tak jawab. Mapan kowe gelem dadi bojoku. Lah kula saguh dados Aku saguh. bojo kuwi urip bareng. Bareng. Adus bareng. Lara lopo disandang. Mangan nggih bareng. Kekurangan padha nutupi. Nggih. Kula
Nek kowe umpama kurang mangan aku sing makani. Engko kula Nek pangan mboten apa-apa. Iya lah iki kowe takonmu. Lah niki pun mendem napa dereng? Arak cap aku ora umum. Nek ngeten nggih Ki, kula niki ajeng tanglet kalih sampean. Sampean niki kok kabare niku kok lah ngatur-ngatur mboten saged mati niki jane gadah pengapesan apa Ya ora ono iso ngalahke aku. nggih mesti kemawon gadah pengapesan Mati kuwi anggere dicencang kanggo rantai emas, cencang nganggo rantai emas geret nganggo gajah, alah mongko rantai ngono dicengel pedhot mudar aku. Ini ya ora ono. mongko rantai emas iki angel golekane Sak gram saiki piro? Ngono lho. pun sampean meneng mawon nggih Iya. kula gaya baru Jajal. Oh. gaya baru Ayo bareng-bareng tarik siji. Ini kok sewengimu Gegerno sunge utoh. Jagat. Jebul matine kok kaya ngene wae. Mbok mati sore-sore mau kok. Ngeten nggih Kanjeng Sultan. Kakang Syekh Jangkung. So panjenengan Kanjeng Adipati Mangunono. Kakang Syekh Jangkung. Sinaosa kuandhane Ki Andha Ranti menika sampun pisah. Nggih. Ning ampun ngantos dipun pendhem dados setunggal. Kok saged ngaten? Jalaran piyambakipun saged gesang melih. Mila saking menika ingkang separo dipun pendhem wonten ing wetan kali, sing separo dipun pendhem wonten ing kilen kali. Ingkang supados boten saged gesang melih. Kados ngaten. Ah, rening dinten sak menika Kadipaten Pati menika sampun tentrem. Mila saking menika Kanjeng Adipati. Lajeng teng mriki. Panjenengan menika ingkang kagungan kedah nutup lho ngoten. Kakang Syekh Jangkung. Dipun. Kula menika kawah buah perintah wonten ing Mataram. Ngaten. Nang menika Kanjeng Sultan. Ngaten. Monggo Kanjeng Sultan dipun tutup. Nyuwun sewu. Nggih. Kakang Syekh Jangkung. Nggih. Rening panjenengan menika pinangka sesepuh. Ngaten. Kangge prayogi kedah panjenengan ingkang sedaya. Kanjene kok angel diakali. Nggih. Boten napa-napa nggih kados ngaten menika sedaya para pamirsa lelampahan Andha Ranti nunjang sarak sampun wonten kerampungan. Mila saking menika lelampahan-lelampahan kula wau saged dados pasinaon sarta monggo sedaya kalepatan kapendhemen wonten ing bumi pangapura ingkang supados nuwuhaken karahayon. Rahayu, rahayu sampun.